dhisik. Monggo pimpin dhisik dongane. Ayo kanca-kanca donga marang kapiyaton sowan-sowan berdoa. Cekap. Sadurunge diwiwiti pasinaone, Bu Ima arep ngabsen sampean luwih dhisik. Nah, monggo sing jenenge tak sebut sampean bisa ngandharake kepiye kahanane sampean. Bagaimana perasaan kalian hari ini? Contohnya, Ima seneng banget, ngono kuwi ya, kanthi ekspresi. Umpama sampean kok lagi kesel Bu, ngono ndak apa-apa. Siap? Siap. Mbak Anya, Senang. alhamdulillah. Mbak Aura, Senang, Bu. oh senang. Mbak Beriana, Bunga sangat. alhamdulillah bunga sangat. Mbak Devina, Siaga. siaga. Mbak Dinar, Teman, Bu. Mbak Elmira, Senang. Mbak Elsa, Siaga. Mbak Elfreda, Ingat, Bu. Mas Fajar. Bahagia. Oh, Mbak Fajar. Tadi Mbak Fajar. Bahagia, Bu. Bahagia. Mas Fasa. Teman. Mbak Vika. Siaga, Bu. Oke. Mbak Herula. Senang. Senang. Mbak Helmi. Ingat, Bu. Ingat. Mbak Eni. Kangen sangat. Teman sangat. Mbak Iranya, Mantap, Bu. mantap. Mbak Intan, Senang, Bu. yen ning Jawa Tengah ora ana tembung suweneng, sening. Jadi saking senenge dadi sening. Lek ning kene cepet, ning Jawa Tengah kono dadine cepit. Nek ning kene cepet banget dadine cuwepet. Mbak Irma Dani, siaga. Mbak Iza, remen ugi. Mbak Jessica, Siaga. sing pungkasan Mas Joko. Siap. Sadurunge miwiti pasinaon dina iki, Bu Imah arep ngumpulake konsentrasine sampean kanthi teknik stop. Stop tegese apa ya? Berhenti utawa mandek. Sadurunge kuwi Bu Imah yo arep ngandharake matur suwun sampean wis nyepakake LCD, wis nyepakake laptop lan speaker. Teknik stop utawa mandek. Silakan digerakkan supaya rileks. Lengan atas Anda, lengannya silakan digerakkan. Pergelangan serta jari-jari tangan Anda silakan digerakkan sampai dengan rileks. Sampun. Pejamkan mata Anda. Rasakan secara sadar napas Anda masuk dan keluar. Rasakan udara segar yang Anda hirup masuk ke dalam hidung dan rasakan hangatnya udara yang keluar melalui mulut. Tarik nafas, keluarkan melalui mulut. Sekarang sambil tetap bernafas secara sadar, amati apa yang sedang Anda rasakan pada tubuh Anda. Amati perubahan yang terjadi pada tubuh Anda. Dada Anda yang membusung ketika Anda menarik nafas, dan perut Anda yang mengempis ketika Anda membuang napas. Amati segala kejadian negatif maupun positif, baik berasal dari diri Anda maupun orang lain. Tenangkan pikiran Anda, berikan waktu pada diri Anda untuk menerima apa yang telah terjadi. Sekarang, buka mata Anda perlahan. Jika Anda merasakan sudah siap, Anda sudah merasa lebih tenang.
pikiran Anda lebih jernih, dan sikap Anda lebih positif. Senyumlah pada diri sendiri. Senyumlah untuk diri sendiri. Mari kita lanjutkan kembali kegiatan dengan perasaan senang. Sampean dina iki wis ngucapke matur nuwun kanggo awake dhewe? Sampun. Matur suwun awakku wis sekuat iki kanggo nglakoni urip. Wis siap kanggo miwiti pasinaon? Sampun. Minggu kepungkur awake dhewe wis bahas materi apa? Materi kabudayan. Indonesia kuwi duweni kabudayan kang akeh. Salah sijine apa? Gamelan. Apa maneh? Tembang dolanan. Tembang dolanan, pinter. Tembang dolanan zaman saiki kuwi wis akeh sing lali. Mergo akeh sing seneng tembang pop, tembang Korea, tembang dangdut. Tembang dolanan apa sing sampean bisa? Cublak suang, pintar Mbak Hiranya. Ana maneh? Gundul pacul. Ana maneh? Jamuran, pintar. Sampean bisa nembang cublak suang? Saged. Mau jerijine wis dilemeske. Ayo diangkat tangane. Karo keplok sampean nembang cublak suang. 3, 2, 1. Cublak suang tenggal lengker mambu katundung puter. Sakliyane tembang dolanan isih ana maneh kabudayan Jawa sing kudu diuri-uri. Apa? Wayang. Ing materi wayang iki ana tujuan pasinaone. Dadi mengko kenapa to kok awake dhewe sinau wayang? Sing kapisan tujuannya ya kuwi peserta didik mampu menceritakan kembali cerita wayang yang telah dibaca dengan bahasa yang lebih mudah dipahami oleh teman sebaya secara kreatif. Dadi mengko Bu Ima nyuwun sampean kuwi nyeritake maneh cerita wayang sing kowe sampean waca utawa sampean tonton videone. Nganggo basa apa? Basa sing gampang dimangerteni marang sampean lan kanca kancane. Sing keloro, peserta didik mampu menganalisis unsur intrinsik lan ekstrinsik cerita wayang secara akurat. Sing ketelu, peserta didik mampu mengkreasikan diri untuk membuat majalah dinding yang berisi gambar dan nama-nama tokoh wayang secara kreatif. Ya. Sampean tahu nonton wayang? Nah, sampun nate. Cerita wayang apa sing sampean mangerteni? Mahabharata. Mahabharata kuwi nyeritake sapa lan sapa? Pandhawa lan Kurawa. Sakliyane Mahabharata cerita apa maneh? Ramayana, pinter. Ramayana kuwi nyeritake sapa karo sapa? Arjuna. Ramayana nyeritakake Rama lan Sita. Betul. Tokoh pewayangan sing sampean senengi sapa? Arjuna. Gambar wayang ing ngarep kuwi sing nomor 1 kuwi kira-kira gambare sapa? Sapa ngerti? Mas Joko, sapa? Gatotkaca. Gambar nomor 2. Jessica ngertos, Bu. Apa Mbak Jessica sinten? Petruk. Ya, wayang. Wayang kuwi asale saka tembung hyang. Hyang kuwi tegese roh. Wayang yaiku sawijining wujud seni pertunjukan drama kang khas. Sumber cerita wayang sampean mau wis nyebutake ana Ramayana, ana Mahabharata, ana uga cerita wayang sing sumbere saka cerita-cerita Panji lan syair-syair kepahlawanan. Jenis-jenis wayang. Jenis-jenis wayang ana apa wae? Coba disebutke. Wayang kulit, wayang golek, wayang beber. Struktur teks wayang. Struktur teks wayang ana sekawan. Sing kapisan orientasi, sing keloro komplikasi, ketelu resolusi, kepapate koda. Unsur cerita wayang sing kapisan tema. Tema kuwi dadi landesan bakuning. Ayo jinglengi bareng-bareng iki ana tulodo video wayang Gatotkaca lair.
Oke, sampun. Video iki mau nyeritake apa ya? Laire Gatotkaca. Laire Gatotkaca. Sampeyan ngerti Gatotkaca kuwi putrane sapa? Pinter, Dewi Arimbi. Bapake sapa jenenge? Bima utawa Werkudara. Analisis struktur Gatotkaca lair. Lho, kurang S. Tak apa-apa ya, adem-adem ora usah nganggo es. Analisis struktur sing kapisan orientasi. Orientasi kuwi biasane manggon ana ning ngarep. Lah sing saka Gatotkaca lair kuwi apa orientasine? Ing sawijining dina keluargane Pandhawa lagi rame-ramene amarga putrane Raden Werkudara lan Dewi Arimbi lair. Amarga bayi kang dilairne Dewi Arimbi awujud raksasa lan sampun setunggal taun ari-arine isih kelet urung bisa pedhot. Dadi ari-arine kuwi urung bisa pedhot padahal wis suwe. Sing keloro komplikasi. Masalahe apa? Perkarane apa ning cerita Gatotkaca lair kuwi? Siji, sing kapisan ari-arine Gatotkaca kang durung bisa pedhot. Sing keloro, Bathara Narada kliru maringake pusaka sing kudune kanggo Arjuna malah diparingake marang Karna. Yen ora ana pitakonan, Bu Iman duweni tugas kanggo sampean. Sampean wis lungguh karo kelompoke dhewe-dhewe. Iki ana tugas, monggo sampean scan barcode sing ana ning lembaran iki. Kelompok Saron? Ya, kelompok Saron. Iki tugase monggo kanggo wacane sampean bisa nyeken barcode ing kene. Petunjuk utawa pituduhe kudu ngapa, materine kudu ngapa ana ning jero barcode iki. Sampean scan ya bisa dibuka HP-ne. Kelompok Bonang. Nang Bonang. Semono uga kanggo kelompok Bonang, materine ana ning barcode iki sampean scan pituduhe kepiye, kon ngopo, materine apa sampean waca. Kelompok Kendang. Sing banter kon gunting. Nah, berarti gawe mading iki. Iya. Terus ana pitakonan apa ora? Mbak, piye Mbak Hiranya? Damel basa napa katrangan ibu? Oh, katrangan kanggo gambar iki. Katrangan kanggo gambar iki bisa migunakake basa padinan, basa sing biasane sampean gunakake. Supaya apa? Supaya mengko yen pas sampean presentasi ning ngarep, kanca-kancane luwih gampang mangerteni sing sampean andharake. Monggo. Berarti iki diguntingi. Sampean nggawa gunting apa ora? Betul. Oh, betul. Monggo. Enten? Bu, Heeh. damel kanva pareng. Elsa gawe kanva entuk apa ora? Gawe kanva pareng mboten? Pareng supaya luwih api. Monggo. Terus sampean yen gawe kanva kuwi yen bisa gawe akun belajar ID. Dadi mengko bisa digarap bareng-bareng karo kanca-kancane. Pamane sampean garap slide siji, sing sijine garap slide loro, slide telu ngono kuwi. Dadi iso berbagi. Monggo sampean buka kanvane ndak apa-apa. Gawe kanva pareng. Terus kayak mau kelompok Mas Joko ya nyuwun pirsa. Bu, bahasane ndamel basa apa? Basa padinan. Basa sing biasane sampean gunakake karo kanca kancane. Iki sampun? Iki materine. Wis di-download. Ini sampun. Bocah siji nggawa lem siji iki. Iki lime sampean apa lime adik?
Kok menawa adike sampean ana sing isih TK, lime sampean gawa. Nyuwun ning adik. Nggih. Dek nyuwun lime. Kira ya. Iki kira-kira cerita apa? Ramayana. Ah iya Ramayana. Terus iki gambarnya apa? Dereng, sing wis rampung bisa sampean kirim tugase. Harapan sampean bisa sampean Kirim. Bu, kelompok Bonang sampun. Wis sampean kirim yo. Sampun. Punya apa mau? Analisis struktur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa langsung diwiwiti. Cocok kurang himoran jadi ahli kang kendaraan kanthi bukan otot kawat. Ana sing arep lakon utawa menehi masukan kanggo kelompok punya. Oh, tenang. Kayak monggo Mbak Leni. Pas dapat kata bentuk apa wis dijadikan? Oh, pas dapat kocok gugur apa wis duweni garpo? Sampun. Jenenge sapa mau? Prakiwat. Prabu saya adik-adikan. Kemana? Ya wes yuk. Kanggo kelompok Mas Joko bisa maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mulai datang kelompok sekarang dari presentasi tentang cerita Ramayana. Pertanakan Nabi Kula Jawa kita absen sebut. Pulau Ikradani Buswati absen 15. Pulau Rajiva absen kalih. Pulau Hidayah Kalsara Inado absen 16. Pulau Nyaramanya Revil absen 17. Gambar sisir Dewi Sinta, Rama, lan Lesmana ning alas dan Yoga. Sinta weruh ketiga Nindana. Banjur makan Rama supaya tetap tidak beli amarga suwe. Lesmana banjur nusul Rama. Gambar Yoga. Sinta nulungi Brahmana sing sebenarnya kuwi jelmaan saka Ravana. Gambar 3. Dewi Sinta diculik Ravana lan digawa kabur menyang negara mereka. Gambar 4. Ing tengah dalan ana Jatayu arep nulungi Dewi Sinta. Nanging suwene ditigel sisih dening Ravana. Nomor
kalima nalika Sinta ing Kalengga Rama ngutus Hanuman kanggo nggawa nulis Sinta nanging ora kasil. Gambar 6 pungkasane Rama maju dhewe nglawan Rahwana. Rahwana kalah ing tangane Rama kena panah Brahmastra. Gambar 7 Rahwana mati lan negara Ngalengka dadi segara bumi. Dekat semakin dekat kelompok Saron ada sindikapot. Ya, siapa sing takon? Anya, monggo barangnya. Sepiro suwene Dewi Sinta diculik ing Ngalengka. Oh, sapiro suwene Dewi Sinta diculik ana ing negara Alengka. Ya sapa sing arep maksud iki? Kula Piramine? ora tiba. Sinta diculik suwene 13 taun. Berarti Sinta kuwi diculik ning negara Alengka suwene 13 Tahun. Sampun Mbak Anya? Ana sing arep takon maneh? Kula. Ya, sapa jenenge? Tika. Mbak Tika monggo. Nalika Sinta diculik suwene jakane dening Rahwana. Nalika Sinta diculik karo Rahwana, terus mau digawa ning ndi? Ning negarane Rahwana. Negara apa jenenge ya? Alengka. Terus kan diculike suwene mau. Kira suwene gaknya? 13 tahun. Kira-kira Sinta diapane bae karo Rahwana. Diapane bae yo? Cuma kaya dene Kanjeng Ratu lan saben dina Rahwana menehi mawar lan puisi tresna kanggo Sinta. Oh, jebule Sinta kuwi diculik ning kerajaan Alengka karo Rahwana diapane mau diperlakukan di rumah kaya Kanjeng Ratu. Terus saben dina diwenehi kembang mawar dening Rahwana karo diwenehi puisi-puisi tresna. Sampai dulu diculik Rahwana. Oh, murah diculik karo Rahwana. Ana pinakonan maneh? Mboten. Oh, mboten. Wis cukup? Gambar pada? Dekat senajan datang kelompok Saron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kembali ke sini, Nomor siji. Aku salah siji tokoh ing pewayangan. Aku digambarake duweni watak kang ora becik ana ing cerita Mahabharata. Amarga sedulur-sedulurku upaya ngrebut kerajaan kanthi cara kang licik. Sedulurku cacahe ana 100. Saka 100 sedulurku, aku sing wedok dhewe. Sapa aku? Jadi mau cerita Mahabharata itu nyeritakake Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa cacahe 5, Kurawa cacahe 100. Nah, Pandhawa Kurawa sing cacahe 100 kuwi ana sing wedok siji. Jenenge sapa? Sapa sing bisa? Kita ganti 10 mundur. 10. Ya, disesat kok enak ngomong. Sama. Walu. Itu 6. 15. Halo. Halo. Siapa dia? Dursa. Tepuk tangan untuk kita kanan nomor loro. Sadurunge Rama kelawan Pandu, Dewi Kuti wis kagungan putra siji kang diparingi asma Karna. Dijenengake Karna amarga laire ora liwat dalan kang sewajare, nanging liwat kuping utawa Karna. Sajroning perang Baratayuda, putrane Dewi Kunti kang jeneng Karna gugur. Karna gugur ana ing tangane sapa? Ayo, sapa sing mateni Karna? Kita 10 mundur. Bisa diskusi karo penyanyi. 10. Ya, sapa mbak jenenge? Mbak Anya. Ya, Mbak Anya. Arjuna. Bener apa ora? Amarga pasinaon ing dina iki wis rampung, kuwi mah menehi tugas kanggo sampean. Tugase ana ning barcode
kuwi uga bisa dijelak ing omah. Monggo kanggo sampeyan sing seneng nonton video, duweni hobi nulis, duweni hobi maca, bisa nggarap tugase kanthi wacan sing wis cumawis. Jadi ada bacaan silakan dibaca. Terus tugasnya apa? Wis ana perintahe ana ing LKPD, lembar kerja peserta didik. Insyaallah langsung perintahkan apa ora? Betul. Sawise pas sinau dina iki, apa sing sampeyan rasane? Seneng. Alhamdulillah. Berarti monggo pelajaran sak benjure sampeyan kudu luwih Seneng. luwih semangat. Apa sing sampeyan alami ing pas sinau niki? Bu, dados ngertos Gatot Kaca ingkang kathah. Oh iya, dadi luwih mangerteni tokoh Gatot Kaca luwih akeh. Apa maneh? Percaya diri nalika bersenang. Luwih percaya diri nalika presentasi. Alhamdulillah. Sesuk maneh anggone matur basa Jawa karo digatekake antarane D lan DH, T lan TH. Bu Ima matur nuwun banget sampean wis bantu Bu Ima dina iki nyepakake LCD, nyepakake speaker, nyepakake laptop. Matur nuwun sampean kerja kelompoke dina iki luwih semangat. Sampean hebat, sampean luar biasa. Matur suwun, mugi-mugi Gusti Allah maringi gancar kabeh apa sing sampean rencanakake. Amin. Allah dan ngabulke apa sing sampean gunake. Amin. Ucapan sukses kalian semua. Amin. Betul wonten kita kena. Boten. Terima akhiri matur suwun. Sugeng siang, semoga sehat dan bahagia selalu. Semoga Allah segerakan sukses kalian semua. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sinaunya tambah semangat ya. Matur suwun, Bu. Oke,